Gebuk tuyul. Kaya adat sabene ing wayah tengah wengi, Yuminul menyang pawone juragan Karkiyat sak perlu adang. Wis welasan taun Yuminul dadi juru dang ing omahe juragan bawang iku, tugase saben dina adang sego. Adange ping telu, bengi, esuk lan awan. Adang kanggo wong sak omah lan para buruh nandur bawang tarto buruh macul sawah. Burue juragan Karkiyat pancen akeh. Yuminul kudu miwiti adang wanci tengah wengi kanggo dikirim menyang sawah sesuk isuke. Arupa sega dibungkus godhong jati. Isine sega rong punuk dilawi sambel goreng tempe. Oseng-oseng kangkung lan greh pethak. Pakaryan iku dilakoni Yuminul saben dina. Sok ngono wae dheweke krasan dadi babune juragan Karkiyat merga oleh upah murwat. Uga saben dina ora perlu adang neng omah. Jalaran sega oleh masak kuwi wis turah-turah. Kari nggawa mulih kanggo mangan anak bojone sing ana ing omah. Beras pususan didang ana dandang tembaga. Adange ing dhuwur pawonan sing digawe saka bata dene sugane kayu pete sing gedene sak kentol. Kaya biasane karo nunggoni adang, Yuminul lungguh dingklik. Wis entuk saadangan, Yuminul lagi ngentas dandang lan sega sing panas kebul-kebul. Banjur ditumplek ana tampah. Bubar kuwi segane diiliri ben uape ilang. Sega sing ngono kuwi dadi awet. Mbok dipangan tekan bengi ora mambu. Nalika Yuminul nembe ngiliri sega, ujug-ujug ana rombongan bocah cebol gembruduk mlebu pawon. Bocah-bocah kuwi padha ote-ote. Mung nganggo cawet wernane putih klawu. Bocah-bocah sing sirahe gundul kuwi terus nyedaki Yuminul karo podo nyadongke tangan. Mangan Yune, mangan Yune, jaluk mangan nyong. Sopo bocah-bocah iki? Opo pangon kebu sing ngelih? Ngono pamikirane Yuminul. Juragan Karkiyat pancen duwe kebu akeh sing adaane diengon dening bocah-bocah reh-rehane. Yuminul mangkel merga anggone tandang gawe keganggu. Lagi ngiliri sego, katik segane isih panas kumebul. Wis dioyak-oyak mongko mengko yen segane wis rada adem. Yuminul ora kabutan menai mangan. Yuminul jupuk entong gede sing kanggo garu. Engko dhisik cah, riko podo pengen mangan, mengko inyong menai. Engko dhisik ben segane rada adem kiye. Kandane Yuminul ngareh-areh. Para ndene bocah-bocah iku ora sabar desek-desek lan nyiweli tangane Yuminul amrih dicidhokake sego. Malah ana sing jawili susune bareng. Yuminul sing wis sebel dadi saya anyel. Entonge kumlawe ngebuki bocah-bocah gundul kuwi. Bocah-bocah iku sambat kelaran. Banjur mlayu metu saka pawon. Yuminul orang rewes, dheweke mbacutake ngiliri sega ing tampah. Ora let suwe
saka lungguhe bocah-bocah gundul kuwi Suti karo Wasri teko. Lelorone duwe ayahan mangsak lawan kanggo para buruh nandur bawang. Suti lan Wasri teko karo nyangking baskom isi lawan. Wong loro kuwi banjur tumandang mangsak ing pawon sijine ing sak cedake kamar mandi. Dene pawone Yuminul manggon cedak lumbung pari. Pamriye ben gampang jipuk beras sing dimasak. Sakwise sego lan lawe rada adem, Yuminul, Suti lan Wasri padha bungkusi nganggo godhong jati. Gawe pirang bungkus iki Yuminul? Takone Suti. Ya kaya biasane wae, diluwi ora apa-apa. Sapa ngerti ana tambahan wong kerja. Iya yo, kanggo jaga-jaga. Nang jaba mau isih ana cangan kebo apa ora yo Suti? Yen dorong mangan kon mlebu kene. Dek mau iki wis do mlebu pawon. Ngetek njaluk mangan, njur tak gebuki entong. Wong pancene segane isih panas. Sapa yo sing kok karepake kuwi? Nang jaba ora ana sapa-sapa ki. Cah-cah pangon kebo iku mau lho. Mbok menawa lagi keluwen mergo durung diingoni juragan karkiyat. Iso uga pancen ngono. Mulane bungkuse sego diluwihi. Sapa ngerti bocah-bocah kuwi mara maneh? Iya Yuminul. Nanging nganti sego cadong diangkut dening Wak Tejo menyang sawah sak lebare subuh. Bocah-bocah cawetan iku ora moro maneh. Yuminul nembe layah-layah ing padung ngisore wit waru ngarep omahe. Nalika Suti karo Wasri teko lungguh srok ing jajere, Suti menehi kabar. Yuminul, kowe krungu kabar ora? Kabar apa toh? Aku kok ora krungu blas? Mbok Darsi ujuk-ujuk dek esok sambat kelaran. Sirae kaya mentas ditutui, merentul-merentul. Aku dadi kelingan karo ceritamu mau bengi Yuminul. Apa hubungane ceritaku karo Mbok Darsi? Apa kowe ora tau krungu yen ujare wong akeh Mbok Darsi ngingu tuyul? Mulane njur iso sugih kaya ngono. Mongko saben dinane mung dodolan lombok terasi. Iya, aku tau krungu bab kuwi. Njur apa hubungane karo aku? Jarene yen ngopeni tuyul, njur tuyul kuwi dilarani dening wong sing krasa lara dudu tuyule, nanging sing ngingu. Kowe iki dek bengi ngebuki bocah cilik ping pira to yu? Mbah ya, ora tak etung. Wong aku anyel, ya tak gebuk bola-bali nganggo entong iki. Ya ndase, ya bokonge. Tuyule cacahe ana pira Yuminul? Yen ora papat ya lima. Pantes wae yen Mbok Darsi sugih mlegendu wong tuyule akeh. Kaya biasane Yuminul adang lan wengi kuwi wis entuk saadangan. Dheweke lagi ngangkat sego ing dandang nalika bocah-bocah gundul iku bali maneh. Yu, jaluk mangane. Ngombe yu, jaluk ngombe. Ucape sahur manuk. Yuminul merinding bareng disawang kanthi permati. Jebul bocah-bocah gundul kuwi dudu manungsa. Nanging makhluk sing rupane gegirisi, wujute gegilani. Jebule dudu bocah angon kaya sing dikira wingi bengi. Nanging bangsane lelembut, pawakane bogel, sirahe gundul plontos, cangkeme malang lan praene medeni. Yuminul ngoplok, bocah-bocah kuwi sansaya nyedaki. Apa arep bales amarga dek wingi digebuki entong? Ngono batine Yuminul. Yuminul arep layu, nanging sikile kaku. Angel kanggo jangkah. Tujune Wak Tejo dumadakan teko karo nggawa siwur isi banyu panas.
bocah-bocah gundul mau diguyang banyu panas. Saknalika padha pating jlerit karo mlayu gendring. Wak Tejo Umak Umi ngrapal mantra nuli bengok-bengok gusah tuyul-tuyul mau. Minggato saka kene he lelembut. Aja ganggu bangsane manungsa. Yen ora gelem minggat ndak piloro neh kowe. Yuminul kaget merui bocah-bocah sing mlayu sipat kuping iku. Maklap ilang dikedhepake. Esuke Suti karo Wasri menai kabar anyar ngenani Mbok Darsi. Yu, kowe rungkrungu kabare Mbok Darsi neh? Takone Wasri. Piye Sri, ana apa Mbok Darsi? Awake Mbok Darsi mlonyoh kaya mentas kesiram banyu umep. Sopo sing kondo? Yuminul kaget. Yu sipat sing nyambut gawe ing omahe Mbok Darsi. Terus piye? Saiki wis cetha yen Mbok Darsi pancen sing ngingu tuyul. Yuminul jegrek. Pujine muga-muga tuyul-tuyul iku ora mara njaluk mangan menyang pawone juragan Karkiat. Sakwise kedadian kuwi, tuyul-tuyul mau pancen wis ora tau wani teko meneh. Apa maneh wengi kuwi Wak Tejo mara sak perlu menehi gembolan jimat marang Yuminul. Wak Tejo uga mekas amrih Yuminul orang lamun yen pinuju adang. Sebab pikiran kotong bisa dadi jalaran tekane lelembut. Wak, engko sarapanmu tak selehake ning meja ngarep ya. Kandane Yuminul nalika Wak Tejo arep lunga. Wak Tejo ora mangsuli. Dheweke bablas nguculuk nembus peteng. Lamat-lamat keprungu jago kluruk sepisanan. Yuminul nyepetake olehe ngiliri sego. Esuke Yuminul kaget krungu kabar yen Wak Tejo tinggal donya rong dina kepungkur. Banjur sapa sing dek mau bengi mlebu pawon? Gitoke Yuminul ujug-ujug mengkorok. Sejatine ana wewadi sing durung kawiyak. Lamun Wak Tejo muno biyene tau dadi bojone Mbok Darsi, banjur njaluk pegat. Sakwise dadi rondo, Mbok Darsi bisa sugih. Warta sing sumebar sugihe Mbok Darsi krana ngingu tuyul pesugihan. Thank you.